Panjenengan warga Gek Mukti Laras Pijil saking Laladan Putat Tunjungan Kabupaten Blora Mustika ngaturaken salam taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken pambagya kawilujengan sarawuh panjenengan sedaya para tamu undangan ingkang nembe kewala lenggah sinambi ngrahapi menapa ingkang dados pasugatanipun dumateng menipun bapak ingkang mengku gati wonten ing siang punika ngiras pantes libur manah sawetawis dalah nguri uri kabu dayan jawi dalem badhe ngaturaken arupi gedhing-gedhing jawi dalah uyon-uyon manasuka kagem japi sayah dumateng para tamu sadaya. Saking menika semoga kita tansah manungku puja langkung rumiyin wonten ing sandhap pepajari Gusti Kemoga kawasa gawit saking rahmat taufik hidayah sarta inayahipun. Bilih wonten ing kaldhangan siang punika kita saged kempal manunggal wonten wismanipun panjenenganipun Bapak Yamin sakula wangsa. Bapak Jamin sakula wangsa. Nuwun sewu panjenenganipun Bapak Damin sakula wangsa bilih wonten ing kaldhangan siang punika Mbugo Siwi ingkang putrinipun mugi-mugi pinaringan seger kuwarasan selamat wilujeng dadosa kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah hinen hantuk nugrahing Gusti ingkang Maha Kawasa genipun mengku karya wiwit madya hingga pungkasan ing binjang mugia selamat widodo nirbaya lir ing sambikala para rawuh para lenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu dan kinurmatan badhe kalajengaken dawah gedhe candhakipun minangkani pamundhut saking ibu-ibu nggih Ibu Juru Ladi nono nggih Langgam Sri Uning nggih sugeng siang sugeng pamidhangetaken sepindah bali Mukti Laras sampun sumadiya ngaturaken gedhing-gedhing jawi kagem para rawuh pramila saya menika mbok bilih mengku gati khitanah utawi mantenan kasuhun ngrawuhaken warga ke Mukti Laras ingkang dipun pangrasani pinanipun Raka Mas Sugiharto Mijil saking Putat saking menika sugeng siang sugeng midhangetaken Langgam Sri Uning luhur. Monggo diajek pun bawani langkung rumiyin.
alon-alon diajeng mat-matan ben dirungokke para kadang juru ladi. Yuk terus yuk. Pripun Mas, iki adalah nemu kunduran ya. Muga-muga dados lojati saya. Nggih. Pak, lha pripun nek nek kalih mriki mboten dipayoni. Temari nang kono wis ana yayake esuk. Lanjut. Kepira-pira sapa yo pati Ayu Sri Unik thank you.
sampean.